Pak. Eh. Bu. Kula pamit riyen nggih, kalih anak njenengan. Oh. Badhe pindahan griya, soalnya kan pun wayahe berkembang biak. Oh, berkembang. Niku napa Pak Bu ajeng program? Oh, ngoten. Yo sing akeh yo le nek gawe putu engko. Kula nggih pun mantur pun, mun direstui kalih anak njenengan. Nggih pun pamit mawon nggih. Sing ati-ati yo, Nang. Nggih. Duk. Sumpahmu repa dengan tipe ti, ningnyatane kowe mengganti di depan. Biarlah
peluk sekali saja tuk jadi kenangan terakhir kalinya. Kan ku ucap selamat tinggal untuk selama-lamanya.